Iya. Semoga betul. Dene salajengipun para tamu kawula aturi pinarak lenggah malih. Salajengipun sasana dalasan Pandhayawara saestu kawula aturaken dumateng panjenenganipun Ustadzah Mumpuni Handaya Yakti. Sasono dalasan Pandhayawara kawula aturaken semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liptikha'i mardotillah wa bi syafa'ati rasulillah wa ala kulli niyatin salihah bi barakatin sirrillahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahlan nikah wa harrama syifah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidzan a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna syi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullah al-ayah amma ba'd. Hadratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid asatidah yang kami hormati dan yang kami muliakan, wabil akhos dumateng sedaya para mbah kiai, para bapa kiai ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun, saestu ingkang dahat kinormatan kang tansah kula pundi-pundi nunjing kang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para penggawa-penggawaning praja, aparatur pemerintah desa, desa Purwasaba, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sekdes, Bapak Kades, Bapak Kadol Kembe, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum Sodomatan Sedoyo, Bapak RW, Bapak RT, wonten ing Purwasaba ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng pinanganten sakrimbit mempelai berdua panjenenganipun Den Ayu Furi Alifah Azimah ingkang kadhawuhaken kalian Den Bagus Agus Sutikno ingkang tansah kula hormati nunjuk ingkang tansah berbahagia. Wabil akhos dumateng sahibul bait sahibul hajat
panjenenganipun Bapak Hadi Sarwono, sekalian ugi keluarga saking mempelai kakung Bapak Rasmin sekalian, ingkang tansah kula hormati nenjing kang tansah kawula mulyakaken. Ugi mboten sepet dematang pangombyong pengantin kakung, pangombyong pengantin putri, ingkang tansah kula hormati. Ugi mboten sepet dematang sedaya para glidik, para rewang, tukang racang-racang, tukang ngiris-ris jenang, tukang padang, tukang godhog wedang, sedhedhek bengeke teng pedangan. Ugi mboten sepet dematang kula sak rombongan wonten mriki sowan dondon mangan, nggih ingkang tansah kula hormati. Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat, muslimin muslimat, santriwan santriwati rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqroran bi qawlina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala, ganti kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kula panjenengan sedaya tesih saged makempal wonten ing mriki majelis, saged bermuajahah bil wujuh wonten ing dalemipun Bapak Hadi Sarwono sakeluargi. Karanten Bapak Hadi Sarwono sakeluargi kagungan hajat inggih pun menika anikahaken putra putrinipun ingkang asma Den Ayu Alifah. Leres? Den Ayu Alifah kadhaupaken kalian Den Furi. Dipun undangipun Den Ayu Furi kalian Mas Agus Sutikno piyayi saking tlatah Susukan, ingkang alhamdulillah dene pinanganten sakrimbit menika sampun melaksanakan akad nikah ijab kabul wonten ing dinten kalawau pagi sekitar kirang langkung tabuh sedasa. Alhamdulillah lancar barokah, boten wonten alangan sak tunggal pun menapa. Mugia pinanganten sakrimbit menika saged bangun keluargi ingkang sakinah mawaddah warahmah, kaparingan keturunan zuriyah ingkang solih lan solihah, sumrambah dumateng kula panjenengan para jamaah. Amin Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Salawat soho salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dinni fid dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, nun sewu sadheripun dalem sanjang ingkang makathah-kathah dumateng Bapak pengatur sound system, suara echo efeknya diicalaken mawon, kersane sanjang kula langkung cethok. Nah, kados niki mawon cekap. Malah langkung jelas ngeten niki nggih Bu nggih. Mergo suarane kula niku kemrasak Bu. Anggere efeke terlalu ageng dados wontene mboten jelas. Matur nuwun sanget Pak, cekap iso aja dirdik-udik. Kula dongakaken mudah-mudahan sound sisteme tambah laris. Rejekine murah berkah barokah. Sumrambah dumateng kula jenengan para jamaah. Allahumma. Allahumma. Luar biasa Pak Hadi Sarwono. Ingkang pundi nggih Pak Hadi Sarwono? Sing mriko masya Allah ganteng banget ya Allah, kumise jelantir kaya tambang dadung sapi ngene dada-dada kados abang none, luar biasa. Matur nuwun sanget Pak Hadi Sarwono. Panjenengan dipun rawi piyayi kathah, pertanda pilih panjenengan dipun guyubi piyayi kathah. Alhamdulillah. Pertanda masyarakat Purwasaba adalah orang-orang yang ahli ibadah. Mudah-mudahan Pak Hadi Sarwono estu-estu niki batine kathah. Rejekine tansah barokah, kaperingan putra-putri ingkang solih lan solihah,
kula dongakaken istrinya tambah. Wis aja salah paham. Sing dimaksud istrinya tambah, istrinya Pak Sarwono tambah cantiknya. Tambah soliha, tambah sayangnya. Gitu maksudnya aku. Derek seneng, derek bingah, tesi tanggene suasana dinario ya Idul Fitri. Masya Allah, luar biasa Bapak Hadi Sarwono ugi mengepalakan kulo panjenengan kangge nyambung tali silaturahmi. Amargi wau Bapak Hadi Sarwono ugi ngendiko, ono ancaman piantun ingkang seneng medhot tali seduluran. Dipun nganti akan wonten hadisipun Kanjeng Nabi, la yadkhulul jannah qati urahim. Haram lebet swarga menungsa-menungsa ingkang seneng medhot tali seduluran. Ana tanggane hajatan ra gelem tilik, tanggane sakit ora gelem tilik, ana tanggane barang gawe wegah kondangan. Niku salah satu medhot tali seduluran. Maka ternyata piantun-piantun sing seneng medhot tali seduluran karena penyakit gengsinya niku terlalu tinggi. Gengsi untuk berterima kasih, gengsi untuk meminta maaf, ndadosaken urip niki rugi. Mergo napa? Tiyang kok seneng medhot seduluran, mbok paribasane ngalam dunya saamban-amban, raose sempit, mergo napa? Mboten purun njaluk ngapura lan mboten purun ngapurane. Kados saiki syair sing saweg terkenal. Killahazil ar matak fi masaha launa isi bla samaha winta ayasna bahum law taziqil ardi naskin kalikun killa hazil ar ma takfi masaha law na'ishi bla samaha winta ayashna bahum law taziqil ardi naskin kalikun attahiyya wabsalam anshuru ahlal kalam Zainuddin Yahtiram ammahabba wabtisam anshuru bainil anam hadahud dinasalam. Kula sing nyanyi bune sing manga-manga. Ngimbangi nggih saking terseponanya melihat cangkemku. Ternyata dunya niki rasane sempit menawi kula njenengan wegah njaluk ngapura, wegah ngapurani conto. Panjenengan nun sewu naudzubillah min dalik lagi jengkelan karo Pak Sarwono. Padahal nuju teng wande satu-satunya jalan adalah liwat latare Pak Sarwono. Tapi mergo lagi jengkelan, mergo lagi ana masalah, jenengan wegah njaluk ngapura, arep liwat latare Pak Sarwono ya gengsi. Sing kudune latare Pak Sarwono aring warung niku namung jarak 7 meter, tapi mergo bebeh liwat dalane Pak Sarwono, nggone muter ngasi sekilo. Nyelasak-nyelasak akhirnya kejojok paku. Mung gara-gara gengsi njaluk ngapura dunyan seamban-amban raose sempit merga nopo wegah njaluk ngapura lan wegah ngapurane. Maka monggo ayo kanti silaturahmi niki tesi tenten riyaya Idul Fitri kita sami menyadari kesalahan masing-masing. Mboten usah gengsi njaluk ngapura apa malih kok ngapurane. Monggo estu-estu kula panjenengan sedaya tafakur kali Gusti Allah bene puasane wingi sak wulan suntuk bener-bener kaparingan rahmat hidayah barokah saking ngarsanipun Gusti Allah. Allahumma Allahumma
Mbak Furi Mas Agus, cie nikah cie. Pengantin izin-izin. Nun sewu Mbak Furi Mas Agus. Panjenengan nikah pasti sampun onten persetujuan dan maksud tertentu untuk membangun rumah tangga. Tapi ternyata tenggene Islam yang namanya nikah diku ono dua tujuan. Tujuan yang pertama diwastani hajatu at-tabi'iyah al-insaniyah. Tulis. Beto buku napa mboten? Sebelah wingking mereka ibune beto buku napa mboten? Kebiasaan. Bapake beto pulpen napa mboten? Betah? Pundi pulpene? Nah, bapake niko jan sing kumise padha karo Pak Sarwono niku jan pulpene lengkap. Oh, Pak Lurah. Nah, sewu nggih Pak Lurah, aduh jadi enggak enak. Dereng kenalan, kula pirsa saking Bulurah, panjenan derek rawuh, cuma dereng pirsa, nun sewu nggih Pak Lurah, jangan tersinggung Pak Lurah, nanti gampil amplopnya saya bagi dua. Nggih, Pak Lurah amplope kula isine. Makasih. Sing lintune bapake mbeta pulpen apa mboten? Mboten. Pak Dalang mbeta pulpen? Mbeta. Pundi pulpene? Luar biasa. Lah malah niku bapake pulpene jare kejagungan. Jangan-jangan pulpen blobor. Sing mboten ngasta buku pulpen nggih mboten menapa wong kula nggih mboten wonten niatan mucal. Niat kita adalah belajar sesarengan eling kinelingan. Ngaten nggih Bu nggih. Tujuan yang pertama hajatu at-tabi'iyah al-insaniyah. Yang namanya rumah tangganan punya tujuan ingin meneruskan rasa cintanya. Karena cinta niku adalah kebutuhan naluri setiap manusia, tiang kakung duwe rasa tresno dateng tiang estri, semanten ugi tiang estri duwe rasa cinta dateng tiang kakung. Niki adalah kersane Gusti Allah. Maka nikah itu sendiri terdiri dari tiga huruf Arabiah. Huruf yang pertama adalah huruf nun. Nun menika bimakna nikmat. Nun sewu Mbak Furi Mas Agus, ternyata nikah niku nikmat. Jere. Lah nyong kan rung tau nglakoni. Dadi niki referensine nyu barang jere. Tapi pada barang jere, nikmatnya orang menikah niku luar biasa. Nikah niku 10%-nya nikmat, sing 90%-ne enak banget. Jere. Lho, secara kasat mata nikmatnya orang menikah sengien. Mbak Furi sare piambakan. Mas Agus paling sare ngeloni bantal guling. Ning sak niki bareng sampun halal, sampun ijab, sampun nikah kanthi sah. Sare ana sing ngancani ngeloni bantal guling bebi sang entut. Apa maning pengantin anyar entut dirasane nanas. Sakit ana sing memperhatikaken, ana masalah dimusyawarahaken sesarengan. Nikmatnya orang menikah diku luar biasa. Tapi ternyata seorang suami istri saged timbul nikmat saking ngersanipun Gusti Allah ketika seorang suami istri benar-benar saling mencintai, tidak ada unsur paksaan dari pihak manapun. Maka Kanjeng Nabi ngendika, salah satu pondasi yang harus dibangun suami istri adalah tahabub. Napa Ibu? Tahabub. Tahabub niku artinya saling mencintai, mboten wonten unsur paksaan dari pihak manapun. Maka kalau semanten wekdal Mas Agus wonten ing susukan badhe nglamar Mbak Furi wonten Purwasaba,
Mas Agus meniko ya pamit rumiyin kali ibunipun. Mas Agus antuke pamit ngeten. Mboke aku njaluk dikawinke ibune Mas Agus mangsuli karo sepatole Mas Agus jawab, "Bu, kula niki wis gadah calon." "Hah? Kok wis duwe calon?" "Nggih, Bu. Dene ora ngabari karo Ibu." "Bu, calone kula, Bu, seorang perempuan yang cantik zahirnya. Cantik pula batinnya. Karena sing kula pilih adalah tiang istri sing saged ngimbangi kula, lare ingkang salihah, tahu agama." Dipun didik agama kali tiang sepahipun dan yang terpenting akhlak anggah unggunya terjogo. Sapa jenenge le halabu? Sing penting hana tu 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 sing penting hana turu oh iya sing penting hana turu nane aja salah paham ngaji pikirannya meriko-meriko ternyata pinter Mas Agus antuke milih sak susukan dikubek ora ketemu lah kepanggil malah teng Purwasaba putane Pak Sarwono alhamdulillah bener-bener memang cantik zahirnya ugi cantik batinnya karena sing dipilih adalah lare istri yang tahu agamanya akhlaknya terjaga sopan santun anggah angguh diku tertoto mudah-mudahan Mas Agus pun saged dados suami ingkang solih suami ingkang bisa mendidik istrinya menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah Allahumma Allahumma saling mencintai tidak ada unsur paksaan dari pihak manapun. Mula niku bedok nikahi wong biyen, bedok nikahi wong jaman sakniki. Pangapunten sangat ibu bapak, mbah putri. Dalam mirang kabar, menawi jaman sengien tiang nikah niku dijodoh-jodohaken. Napa leres mbah putri? Oh leres deh. Tapi mungkin yora kabeh. Bisa dihitung roto-roto tiang jaman sengen niku memang nikah dijodohaken. Yono sing setuju, yono sing boten. Sing boten setuju kali nikah model perjodohan karena antuke mikir niku hanya sekedar logika tanpa didasari agama. Mikirnya ngeten tiang nikah dijodohaken. Sing soge dijodohno karo sing piayi. Sing piayi bojone karo sing piayi langkau sing melarat karo siapa enten sing mikir ngaten pak langgere sing melarat bojone karo sing melarat lah berarti kok anaknya melarat ngasih sekarat enten sing berpikirnya begitu pendek ngaten iku ana male oh iya pak dalang lagi ngladeni mumpuni matur sangat pak dalang aku bisa stres ngaji nang Purwasaba. Jebule Pak Sarwono ketularan Pak Dalang. Luar biasa lho Pak Dalang ali-aline gedene sekeong-keong. Jenengan menika idola kula. Masya Allah. Sampun cantik solehah malih. Amin ya Allah. Biasane menawi kok pun muji kados niki kula rada curiga. Ada udang di balik batu biasanya. Ya jangan khawatir amplopnya saya bagi dua. Matur nuwun sangat lan niku sadar diri
Matur sangat Pak Dalang, mudah-mudahan kanti sehat barokah, ugi barokah rezekine, barokah gesange, ugi keluarga tansah ayam adem tentrem. Lo dongakake niku. Lah biasa nang ngerti dongakna milu nambah amplop. Biasane ora ya apa-apa, jangan terlalu dipikir. Nanti gampang saya tunggu di belakang. Ibu bapak ingkang tansah kula hormati, kembali mali tekan di mikinya dadi kelalen lajan. Oh iya, sing sugi karo sing sugi, sing melarat karo sing melarat, akhir melarat ngasih sekarat. Onten sing pemikiran ingatan Pak. Ana mali sing mikir begini, sing ayu dijodokna karo sing gagah. Sing gagah bojone karo sing ayu. Lah kok sing elek kaya mumpuni karo sapa? Sing elek bojone karo sing elek. Lah berarti mengko anakku elek boe kaya tembelek. Ngenyek banget yakin Masya Allah. Ngene ngaji jere mumpuni kaya tembelek. Itu hanya penilaian manusia, pemikiran pendek manusia tanpa didasari agama. Justru menawi piantun kok mikire secara agama, orang nana jarate. Menungso kok melarat terus, lho ya mboten mungkin. Kecuali orang itu tidak mau berusaha merubah nasibnya. Maka ternyata kersanipun Gusti Allah, ono nikah model perjodohan, karena pasti tiang sepi pun sampun berpikir, apik orane baik buruknya, kangge putra-putri dipun jodohaken. Lan ternyata model perjodohan zaman sengin niku sesuai dengan syariat agama Islam. Karena tanggene agama Islam pun tiang nikah dijodohaken karena memang bener-bener antuke ta'aruf niku luar biasa. Ta'aruf wong piantun zaman mien mung dereng ngertos niku astane ta'aruf. Contoh wong nikah mien, bapake ibune ngenjang pagi badhe ijab. Sak dereng ijab niku dereng pernah kepanggih. Jangankan nyenggol ngobrol langsung niku dereng nate. Nah ternyata bareng sampun nikah nembe pacaran, antuke pacaran setelah nikah. Tapi walaupun pacarane setelah nikah, tapi kan anake pirang-pirang. Angger cinta ora mungkin putrane kathah. Maka nikilan nikah cuman bedeku ternyata tenggene syariat agama Islam ta'aruf yang sesungguhnya. Benten karo bocah jaman seniki ora dicodhok na padan codhok-codhok na dhewek. Bukti nyatane bocah SMP SD seniki pada pacaran. Durung nikahan bingung ngundang ayah karo bunda. Nah berarti bar nikah ngundang iki Mbah Kakung karo Mbah Putri. Waku bae bocah jaman seniki. Lho lari jaman seniki bak nyekel HP. Wis kocap nyekel HP mbok diundangi teng tiyang sebejen blas ora nyelinga. Padahal ngasih wong tuane nggone ngundangi ngasih lambene bengor. Nyelingak bebabar plotas, tapi giliran HP nang ruang tamu bocah nang pedangan. Kok krungu HP-ne muni klunting lho nggone mlayu nganggo gigi papat. Merga napa? Nampak SMS Kang Pak Care. Lah nikilah ibu bapak, jaman ini ku ngaten ya. Saya tidak menyalahkan jaman, karena niki adalah kemajuan. Bocah jaman seniki ora dicekeli HP lah ya cupu, ketinggalan karo kancane. Boleh putane panjeran dipun cepengi HP. Ning satu syaratnya, tiang sepung nggih kedah ngecek HP-ne putane isine napa mawon, kembulane karo sapa. Tiang sepung niku kedah pirsa seperti itu supaya napa tidak terjerumus ke lembah hitam. Mudah-mudahan kula lan putra-putri panjenengan saeng sestu dados laring kang saleh lan salihah. Bekti dateng tiang sepuh miguna mungging agama nusa bangsa. Allahumma. Allahumma. Saling mencintai, tidak ada unsur paksaan dari pihak manapun. Coro syariat agama Islam diwastani tahabub. Tahabub niku pondasi utama tiang badhe bangun balai wisma. Maka saged turun nikmat ketika suami istri menika sampun saged menyesuaikan lan pengertosan. Niki nun huruf pertama dari nikah bimakna nikmat. Huruf yang kedua adalah huruf kaf. Kaf menika bimakna karomah.
Karomah meniko artine kemuliaan saking ngarsanipun Gusti Allah. Menawi wahyu diberikan kepada Nabi, tapi menawi karomah niku diberikan kepada waliullah, walinipun Gusti Allah. Tapi ternyata ibu bapak, suami istri pun sakit pinaringan karomah, kemuliaan saking ngarsanipun Gusti Allah, ketika seorang suami istri sakit saling menjaga kehormatan masing-masing, menjaga atas nama suami istri bentuk dari rumah tangganya. Seorang istri ngormati kali tiang kakung, ya kudu ngregani kali tiang istri. Ono permasalahan apa wan dipun rembuk rukun sesarengan sesuai dengan syariat agama Islam. Maka ternyata nikilah Kanjeng Nabi sampai ngendiko, kun kaliyadain wala takun kal uzunain. Suami istri niki kaya dene tangan kalih. Jangan sampai suami istri niku kaya kuping. Bu. Bu. Bapake. Bapake, masalah untuk yang meriksa ini mumpuni sampai orang kemedep. Dan saya ubah. Ternyata, asto kanan kali asto kiri, niki benten nopo sami. Sami nopo benten. Ternyata tangan kanan kali kiri niku beda. Ning walaupun tangan kanan kiri beda, ternyata guyub rukun niki luar biasa, Bu. Bukti nyata tangan kanan kiri niki kompak. Jenengan menawi sawet tindak niku ketinggal indah. Kenapa indah? Mergo astone nggone limbean kuwi gentenan. Tangan kanan maju ke depan, yang kiri ngalai mundur ke belakang. Sak kondure tangan kiri maju ke depan, yang kanan ngalai mundur ke belakang. Mulane keton indah. Mergo napa kompak gelem gentenan. Lah tapi cobin jenengan kondur pengawasan maka untuk ketindak tangannya regelan nasi ngalah maju bareng, lah kaya vampir Bu. Wagu mulane indah niku karena kekompakan suami istri niku kaya dene tangan suami di depan istri di belakang. Wong lanang nyambut gawe, tiang istri teng dalem, tiang istri teng dalem ngapain? Sholat sunnah, tadarus Quran, mocok sholawat, zikir, kathah antuken didik putrane. Supados nopo suami ketika nyambut gawe, tiang istri teng dalem minimal sholat sunnah duha katakanlah. Rong rekangat mawon, sing kakung nyambut gawe mbok udan ora krasa udanan panas ora krasa kepanasan, mergo nopo direwangi kali sing istri. Ojo malah bapake nyambut gawe. Malah sing istri teng dalem isine mung nonton TV, mlompong delohom, gelenggem ayem-ayem iceti HP, Twitteran, WhatsAppan, Facebookan, masak ora enak, omah kaya kapal pecah, di bojo model kaki ijol lah sapi bae wak. Suh nyong. Lho ya non sewune ngingu sapi kan kenapa kani rumati dol payu larang. Lha wong wadon isine mung delohom, gelenggem iceti apa ngapa? Yang istri teng dalem dikata-kata antuke ngrumat awak niki kanggo ngormati tiang kakung. Berarti antuke ngrumati awak di samping kali zikir tambah kinclong wajahe. Wajahe nggih nyenengaken. Mergo napa? Nggone zikir selawat bener-bener kalian Kanjeng Nabi eling kali Gusti Allah, maka tiang kakung pun rasane adem. Suami di depan, istri di belakang. Sakandure, ketika ada kemundurannya tangan kanan boleh, tangan kiri maju ke depan. Contoh, tiang kakung lagi ono uzur, ono halangan, ora bisa nyambut gawe, contoh pamine, lagi sakit ngata niku. Boleh tiang istri niki menggantikan posisi tiang kakung, tapi bukan menjadi imam keluarga. Gini ku bantu perekonomian seorang suami, contoh, seniki kan kata TKW nggih Pak nggih. Kata tiang pekerja teng luar negeri roto-roto malah tiang istri. Boleh silakan tiang istri nyambut gawe, mengejar karirnya, tapi dengan satu syarat, harus atas dasar izin dari suami. Ibu ini mboten diwarai nggih sampun sami paham. Karena ridho dari seorang suami adalah surga kangge seorang perempuan.
maka tiang istri dari rasa takdimnya kedah dijogo. Maksud seorang istri di depan nyambut gawe bukan menggantikan suami sebagai imam keluarga, mboten. Tapi tiang istri membantu seorang suami. Tetap Anda adalah seorang istri, bapake adalah kepala rumah tangga. Bagaimanapun juga seorang suami adalah imam jenengan makmume. Maka kudu manut takdim karo tiang kakung. Karena yang dikhawatirkan tengene Islam, tiang istri nyambut gawe adalah timbul rasa sombong. Contoh sak deki, tengene Purbalingga nuwun sewu. Sak deki dangu-dangu tingkat perceraian wonten Purbalingga rada meningkat karena salah satu sebabnya akeh pabrik idep nang kana. Apa hubungane idep karo cerai? Kados niki critane. Wong gawe idep niku perlu ketelitian njrimet. Sing biasane nyambut gawe njrimet niku wong wadon, gelem teliti. Lah akhire karyawan pabrik bulu mata niku rata-rata tiyang estri dan ibu-ibu kaum muda. Lah sing akhire mangkat isuk bali wengi gaji niku tinggi, akhire sing kakung bebe nyambut gawe. Akhire sing kakung malah dados ibu teng dalem ngomong putrane. Lah ketika tiang istri niku kondur teng dalem ternyata umai berantakan, grabah pating belarah, ora pada nasi ngumbai. Lah tiang istri niku wis rasane kesel, akhire jengkel, nyeneni sing kakung boten terima, sering cekcok, akhire milih jalan cerai. Salah satu sebabnya ngaten. Lah sing wadon ini kendumehaken bisa golek duit. Dumehaken gaji, dumehaken iso dadi pekerja, iso nyukupi kebutuhan keluarga. Nikilah kena apa? Tenggene Islam maneka tiyang estri anggere nyambut gawe kudu bener-bener atas dasar izin dari seorang suami, pengertian masing-masing. Maka silahkan tiang istri tetap ngejar karir, tapi ya kudu atas izin dari seorang suami, suami pun mengarahkan. Maka mudah-mudahan Mbak Furi kalian Mas Agus saged dombaan keluarga ingkang tansah dados teladan contoh baik untuk masyarakatnya. Amin Allahumma. Maka ternyata suami istri niki kaya dene tangan. Kompake kaya tangan. Yang kedua, ternyata tangan kanan karo tangan kiri niki guyub rukun. Guyub rukune tangan kanan kali tangan kiri. Iki jenengan merubah suara, Mas. Jenon sewu. Oh kados niku sing teng Jawi, bene suarane kula ngantos dugi mriko-mriko. Ya wis nyong manut lah. Ambok jare sapa sing teng Jawa, suarane apik temen ya jal tertil iki. Ya jebule iki ini ayu. Ya cokan cerdas jenengan pancen. Maaf Ibu Bapak, kula niki anu bocah sen. Lo ngaji kok kayak nonton dangdutan kayak siapa sih sot? Betul menopo kulon kengi anu bocah seneng guyonan. Mbok pilih kok ngaji nih ono guyonan. Moga-moga guyon kanggo ibadah Allahumma. Kanjeng Nabi gambarakan suami istri kaya dene tangan sepindah kompak. Yang kedua guyub rukun. Bukti nyoto tangan kanan tangan kiri guyub rukun. Tangan kiri gatel orang mau diperintah sing tengen ngukuri sing kiwo. Sak kondure tangan tengen kecokot lemu itu orang mau diperintah sing kiri ngukuri sing tengen. Lah saumpamine tangan kanan kiri gatel bareng tangan kanan kiri gelem kukur-kukuran. Masya Allah, Gusti Allah untuk yang nyiptakan menungso begitu sempurna. Semanten ugi Kanjeng Nabi gambaraken guyub rukune suami istri ken kados dene tangan kanan tangan kiri. Ketika tiang istri lagi nyambut gawe tapi ternyata kok nembe babaran enggal. Ternyata dereng sakit nyambut gawe maka ora diperintah tiang kakung nggih bantu tiang istri. Sak kondure tiang kakung mboten teng dalem kok weduse muni be mergaken coten. Orang wis diperintah ibune mangkat ari sawahnya kelengan kandhi ngerarit nyesrek suket. Luar biasa. Tiang istri mriki tesi wonten sing kados niku mboten, Pak. Kathah subhanallah solekah. Saling solek solekae sampai solekah.
Maka saling pengertian tiang istri ngormati tiang kakung yang regane karo tiang istri. Maka karena tiang kakung dinten-dinten teng luar rumah nyambut gawe, tiang istri yo sing pengertian. Teng dalem sing racin, sing ayu, sing wangi. Bahasane dijogo, syukur sangat tong tiang Jawa, ngampun ninggalaken adat Jawa. Basa sing alus teng bapake. Bapake? Bapake? Woi. Bapake? Ibune sami basa teng bapake. Kok senyumnya mencurigakan ya? Sabik lo talet kali ibune, Bu. Ibu. Ibune basa teng bapake? Oh. Kompak nggih, Bu nggih. Diwajibaken basa simboten, tapi kan alangkah baiknya. Syukur sangat basa saniki durung basa mboten napa, tapi mangke bubar pengasan dugi dalem basa teng bapake, setuju? Apa temen gone jawab? Ya sing simpel disit niki kula contone nggone basa teng bapake ngeten. Ayang papi, dalem badhe nyuwun artone. Nika kangge tumbas sepuh mbon dapur papi. Siwane bapak kerap jawab, "Langka." Tapi karena ibu ini gue boso alus dan terus merubah pikirannya bapaknya. Bapaknya terus merogoh sakatrok, mana dopet, melakar katok-katoknya sisan diudari. Maksudnya kan dicuci. Aja salah paham. Lo non sewu Mbak Furi, tiang istri nyuci satu celana suami ganjarannya ke sewu pahala. Lah makanya bong waktu nyuci celana bapaknya sedina ngasih pitulas. Berarti tiap dinten entuk pahala pitulas sewu, alhamdulillah. Syaratnya satu, nyucine sing ikhlas saja krong grenyem. Mbak katok krong grenyem di katok kotor kabeh. Mbak ganti kotor maning. Angger grenyem dosa. Sing ikhlas nyucine karo istighfar. Astagfirullah, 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 astagfirullah. 20 masak ya karo istighfar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. 20 dalu putane badhe sare. Kersane sarene tenang, ora ngimpi elek, tangine seger. Dilus-lus karo istighfar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. 20 putane pun sare, giliran bapake. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. 20 berarti sedinten pun istighfar ping pinten? Pin 80 ngurung ketambahan sing lintune istianah fil ibadah. Tujuane tiang nikah niku kanggo ngibadah, ngumbah katok be pahala. Lah napa malih tiang istri teng arsane tiang kakung murah senyum. Aja masang wajah sing japrat-japrut, wong merengut rezekine seret. Kenapa wong merengut rezekine seret? Merga suksesnya tiang kakung adalah dari ikhlasnya tiang istri. Tiang istri murah senyum, gawe seneng karo wong lanang. Tiang istri kok teng dalem bapake kondur saking pedamelan, ibune tawa dagangan. Ayang papi, tapi badhe ngesakaken ngunjuk napa? Ngunjuk kopi napa ngunjuk susu wedang teh? Tapi karena pak dalangan dikasih susu nggih kula manut. Ngunjuk kopi napa ngunjuk susu? Kan bapake milih saiki. Kopine dhisik ya kena. Susune nggo mangko bengi. Maksudnya susu kental manis sindo milek kada salah paham. Pun tawa unjukan tawa daharan. Ayang papi, papi badhe ngesakaken dahar napa? Niki Bu namung nyayur tahu karo pupu, Pak. Kan bapake milih siki, pupune dhisik dia kena. Tempene nggo mangko bengi. Bapake ya kadang cokan aneh. Wong ibune nyayure tahu karo pupu jeloke tempe. Tapi sing dimaksud teng bapake tempene niku tempe. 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 Aha, tempe sing segitiga nika. Mriki wonten tempe segitiga?
Diwastani tempe napa? Oh, cara Cilacap tempe contong. Nggih, selain tempe segitiga mriku ten tempe segi pinten, Bu? Segi empat. Masya Allah. Berarti tempe nang Purwasaba mbambe ya. Kowe aja salah paham. Niki lagi ngerembuk tempe gedele gitu maksudnya aku. Jang istri mulai senyum gampil mesem karo tiang kakung senyum sepisan hi ganjarane niku gede sewu pahala urung ketambahan maning senyum maning hi hi kaya dene lunga haji ping pindo senyum ping swidak rolas hi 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 hi. Lho ya ganjarane kaya dari lo ngakaji peng swidak rolas sing murah senyum tiang esti diparingi harta disukani harta bu sepintena kok ngucape syukur alhamdulillahirrabbilalamin bungah nawong lanang matur nembah nuwun pak ngucap matur suntok ganjarane kaya dari maca Quran 30 juz ngasih khatam aparat jos. Tapi jarang-jarang wong wadon duwe duit ngucape matur suwun. Duit malah gone mengke mung semenethok, Pak. 50.000 jaman saiki nggo ngapa, Pak? Mbok ngerti dhewe karep kondangan nek kaki Sarwono. Ising kondangan kuwi setitik mung tangga perek kok. Bocah padha mlebu sekolah sepatu tas bodol barangan rupo ditukok-tukokna. Kiki mbok berbadah peceklik baru rung panen. Lewat sekete wong apa? Mulane kena ngapa ada hadis Nabi menjelaskan penduduk neraka sing kathah kok wong wadon. Salah satu faktornya akeh wong wadon mboten saged syukur atas bojone dhewek. Madak-madakna bojone dhek karo wong lanang liya. Bahkan seneng gentak nyentaki wong lanang. Wo, hukumane neraka jahanam nggih Pak nggih. Bapak yang ngendika kue rungokna yang orang belani wong lanang ora soalnya kena cerita Pak anak wong wadon dume hayu dume pinter dume bisa ngore duit areng sing lanang nyepelekna wong wadon kena sing kaya gue Pak oke nanti wonge pancenen dasar boten-boten mriki solihah kabeh Allahumma dume pisang golek duit aring sing lanang nyepele kena isuk-isuk sing wadon matengan masak sing kaku mendel sing lanang digentak ramangan mangan man tur timpani ramangan gumune sing kaku njabi alon engke disit labungan no dorong nafsu lagi dahar sing kaku sedang ngomong gue nggone mangan lawe aja kakeyen anaknya dulu mangan mangan baik nabi rongplok kujiri mangan baik mereka sing istri mau direkadus niku sing kakum pengerasan gering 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 mati gasik batan batan non sewu deku hanya cerita tenggene masyarakat insyaallah mereka tiang istri ini podo ngormati karo tiang kakung ning bapaknya aja pada kegeeran. Wong wadon cerewet mesti ana sebabe. Wong wadon cerewet mungkin karena suaminya kurang pengerti yang nggih napa nggih. Ibune ngendika, "Kowe rungokna." Lho nun sewune dikirane wong wadon ora kesel apa? Wong wadon pun ya rekasa nggih Bu nggih. Bayangkan tiap dinten tangi gasik. Rekat-rekat umah ngopeni bocah asa-asa ngombe grabah ngombe pakaian bocah sekolah pada-pada kesel saya dalune tetep purun melumah Pak. Rekasane wong wadon ibu nggih. Iya ta iya wong lanang karo wong wadon kuat wong lanang tapi prakteke kuat wong wadon. Tepuk tangan maksudnya apa? Maksude praktek kekuat wong wadon tiyang sak mene katae niki hasil dendene wong wadon. Wong wadon ra ngeden ora nebapake kok ngomong. Jejer lahir kang watu apa? Jejer ngeden niku rekasa nggih Bu nggih.
Lho wong wadon tanpa suami bisa hamil, Siti Maryam iso hamil, tapi karena beliau memang tiang istri yang luar biasa, tafakurnya, zikirnya benar-benar uripe kanggo Gusti Allah. Tiang istri hamil melahirkan taruhane nyawa, benar-benar pakai tenaga taruhane nyawa terhidup dan mati, darah keringat mencampur menjadi satu, ibunya menjerit kesakitan, bapaknya menggari pas pos orang rumangsane, mulane jenya pelekaken wong wadon nggih Bu nggih. Ning ketika kowe rungokna. Tuken dalem aja pada batuk. Meniko cerewet ya cerewet, tiang istri kesel ya kesel, ning tetep wong wadon ngormati karo tiang kakung, sing rajin, sing ayu, sing wangi. Aja malah bapake kondo saking pedamelan dugi dalem ibune rewet-rewet gone nginang lambene gotil kuping. Bocor yang pada ditusi tor teras rumah di saponi. Ya bapaknya mancing emosi dugin dalam bengok-bengok. Masya Allah, ibu ini kepriwirikan guni tadi wong wadon cane. Kegerikan rewat guni nginang lambeni gudul kuping. Bocor yang pada ditusi teras juga nuri saponi panjen. Reka wong wadon kaya assalamualaikum. Bahasane dijogo, guyub rukun saling pengertian. Niku suami istri dening Kanjeng Nabi digambaraken. Ayuh pengertiane kaya dene tangan kanan tangan kiri. Wis kompak guyub rukun saling cintanya luar biasa. Buktinya tangan kanan kiri saling cinta. Tangan tengen identik karo barang bagus, jabatan tangan nampi barang nyukani barang, niki pakai tangan kanan. Tapi yang lebih sadar diri tangan kiri. Tangan kiri niki bagiane cleaning service, bagiane pembersihan. Ning podo-podo tangan kiri niki cleaning service, ternyata tangan kanan sayang banget karo tangan kiri. Bukti nyata, tangan tengen nyambut gawe, tangan tengen entuk jam, tangan tengen entuk duit, ngene tuku jam sing nganggo tangan kiri. Ora pada ketawilan. Tangan tengen sing nyambut gawe, tangan kiri entuk gelang sing nganggo tangan kiri, padahal sing nyambut gawe tangan tengen. Maka seorang suami istri digambarkan Kanjeng Nabi seperti itu. Jangan sampai seorang suami istri kaya kuping, kaku njer piping. Tapi walaupun kaku njer piping, tapi kan bisa mentul-mentul. Talingan ibune saged mentul-mentul napa mboten? Lha saged anggar balung atus kaya sungu malah bahaya, nggone terus rakah. Garuk tengen bantale soek, garuk kiri kasurnya bedah. Tapi kuping ora kena ditiru, merga napa kuping niki? Kuping kanan kiri ora tau guyub rukun, sing sebelah madhep teng nengen, sing sebelah madhep teng kiwa, dina-dina du bokong. Ora tau guyub rukun, sing kiri gatel, sing tengen ra gelem ngukuri. Isine iri, kuping kiri anting-antingan, sing tengen jaluke anting-antingan. Sing kiri telung gram, sing tengen jaluke telung gram, apa-apa jaluke kembar. Mulane ternyata seorang suami istri benar-benar dicontohkan kaya dene guyub rukune tangan. Ketika sudah guyub rukun saling pengertian, sagedlah pinaringan rahmat saking arsanipun Gusti Allah, bahkan karomah berupa kemuliaan saking arsanipun Gusti Allah. Allahumma. Itu huruf yang kedua. Sedangkan huruf yang ketiga saking nikah adalah huruf ha. Ha menikah bimakna hikmah. Seorang suami istri pilih dengan hikmah adalah suatu keturunan. Maka saya sampaikan tadi Islam niku punya tujuan orang menikah. Yang pertama, hajatu at-tabi'iyah al-insaniyah. Ya niku estes itu karena kebutuhan naluri rasa cinta. Tujuan yang kedua adalah kasrotu an-nasl. Saya ulang, kasrotu an-nasl, ingin meneruskan generasinya, ingin meneruskan keturunannya, ingin meneruskan darahnya. Maka hikmah dari seorang suami istri yang baik akan melahirkan generasi yang baik pula. Karena seorang suami istrinya baik melahirkan zuriyah ingkang sholih lan sholihah. Karena dari suami adalah imam yang baik, istrinya sakit ngimbangi, terbentuklah putra putri ingkang sholih sholihah. Maka dari sejak sekarang, Mas Agus, Mbak Furi, Tanah Sampun, Agat Ningkat, Ijab Opul, ingin meneruskan generasinya adalah barang tentu, karena itu adalah tujuan. Maka Mas Agus, Mbak Furi, dari sejak sekarang, ingin membentuk anak soleh-solehah,
sampun halal, maka Mas Agus ketika badhe mendekati Mbak Furi niku ana tata carane Mas Agus, ana adabe. Ketika suami badhe mendekati istrinya, anggere Mbah Sepuh kan wong jaman min biasane nganggo syair. Kadang kore dehem-dehem, kore keyip-keyip. Aham, aham. Humpama seliramu sekar melati, aku kumbang idam sari gelendung. Niku anggere pengantin lawas, nganggere pengantin anyar beda maning. Andai engkau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Tak kentup, tak kentup, tak kentup. Ngentup yang ngentup Mas Agus. Ning menawi Mas Agus badhe ngentup badhe mendekati Mbak Furi, niku kudu ndonga disit Pak. Niki Mas Agus pun saged dongane napa dereng. Senyumnya mencurigakan. Menawi Mas Agus dereng saged dongane, mangke nyewun Dewa Jali kali Pak Sarwono. Ih, mboten napa-napa. Justru antara mertua kali putra mantu niku guyub rukun. Anggere kok izin niki kula sampaikaken doa mendekati istrinya. Utawi doa badhe badhe mendekati istrinya. Pertama tata carane Mbak Furi, Mas Agus, Mbak Furi pertama siram rin. Adus mandi bene badane bersih tur seger. Sak sampone pun siram, lajeng wudu. Kersane badane bersih tur suci. Steril. Sak sampone pun wudu, lajeng salat sunah 2 rakaat mau nampun kata-kata. Apa? Kesuwen. Lho pengantin anyare bagus manu bagus. Mas Agus karo Mbak Furi kok sing ora sabaran bapak. Lho ni. Lho niki kan tata cara. Lho salat sunah turun rekangan bali 5 menit. Dinikmati detik demi detik. Siram. Pak Dalang penasaran banget dadi merek karo aku. Siram, wudhu, salat sunah. Sak sampunipun salat sunah, lajeng tadarus Quran sejus utawi rong jus mau nampung kabar. Sejus ini paling 7 menit beranana nyusung lakoni 7 menit kaya ngune tadarus Quran Masya Allah mung 7 menit Mas Agus Mbak Furi. Sak sampunipun tadarus Quran lajeng wirid dikir ping 3000 mau nampun kada-kada. Sak sampunipun wirid ping 3000 akhirnya ora sidak kebablasan subuh malah isuk. Tapi menawi dilaksanakan Mbak Furi, putra-putri soleh-soleh kamar kenapa gue mendekati istri tidak hanya sekedar buru nafsu tapi pakai syariat agama Islam. Tapi seumpamane kok Mas Agus wis ora apa ya? Wis ora kanti ya menawi darurat maca Fatihah mohon mboten napa-napa. Ning gue maca Fatihah sing runtut dari bismillah alhamdulillah sampai walau bolin amin. Di samping Fatihah ada doa khususnya. Doa khususnya ngeten Mas Agus. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jadi benar syaitona wa jannibi syaitona marozak tana. Menawi Mas Agus mundung ngaten, Mas Agus kantun gacruk beres urusane. Gampil nggih doane Mas Agus Mbak Furi, karena gampil monggo seniki ngapalaken sareng-sareng. Lho, supaya Mas Agus Mbak Furi niku apal. Lah bapake ngapalna ya ora ana salah kan mbok jere sapa? Bubar pengajian, dugi dalem. Apal gacrok niku Pak Lurah sing diapalaken ampun gacroke. Mau sampe wonten wargane talat Pak Lurah ngaji kali mumpuni untuk nopo gacrok.
kula dukan ninggali Pak Kiai. Doa mendekati istrinya kula derekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. I Pak Sarona cai sini sin. Ulangi. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Allahumma jannibna syaitona wa jannibis syaitona ma rozaqtana. Doa niku mangke niki tujuane sepindah sebatas wekdal kacroke mboten diganggu setan. Dedemit randulit malampir orang mampir nyeblat terkelat gerandong racondong banaspati ilu ilu rapada melu semingkir kabeh wedi sih wis ditongani. Yang kedua supados putra putri solih solihah. Yang ketiga supaya selalu diberikan rezeki ingkang barokah sak putra wayahipun. Maka nikilah seorang suami mendekati istri mboten memburu nafsu, tapi nikilah atas ridhonipun Gusti Allah mudah-mudahan bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ngomong-ngomong sampun jam pinten iki nun sewu? Jam kali waktu Indonesia Purwasaba. Dados tang Purwasaba niku jami mundur. Di Purwasaba padha pinter. Pinter nggone ngapusi. Jam kali badhe diterasaken napa mboten? Ditambahi napa mboten? Biasane tambah wektune tambah. Pahalane omplope sana sosial sanjang Pak Sarwono. Niko Pak Lurah niko. Ibu bapak ingkang tansah kula hormati, memang wau kula sanjang supados estu dalem menika munggah kasih kemawon. Luar biasa Pak Sarono piyayine sangat pengertosan, sampean tuke begalan naon dipun cepetaken. Leres nggih Pak Sarono. Masyaallah karena memang saking mriki kula pindah malih wonten ing Tegal. Wingi mohon kula ketabrak macet wonten Karang Reja Purbalingga. Sampai teng tanjakan niku Masya Allah kita nyolong-nyolong jalan mohon buatan saged. Malah akhirnya kula niki diunduri teng bis travel. Akhirnya gledegane kula mandan rusak parah. Tapi Alhamdulillah sing penting penumpangnya waras selamat. Sampai-sampai wingi kula ngaji teng Boyolali, pindah teng Banjarnegara Pagedongan, pindah mali wonten Susukan Banjarnegara, pindah teng Pekalongan. Sedinten niku 4 titik. Kenapa terjadi kok Boyolali pindah teng Banjarnegara kok mboten sinkron? Karena memang kadang mboten kadang niki seumur hidup kula nembe sepindah niki terjadi hal demikian lan mudah-mudahan sak teruse jangan sampai kejadian miskomunikasi. Dados sonten Kyai Boyolali ngundang kula bulan Januari 2017. Lah entuke ngundang niku kangge sawal tahun ini. Ternyata nggone ngundang niku sampun 16 wulan. Tapi ternyata bareng kula sukani jadwal mereka nyuwun sawal wis kersane jenengan dinapa bae oke. Kula sukani tanggal 19 Juni. Lah tapi ternyata bareng ditelepon mali, di SMS mali, mereka nomornya mboten aktif, di SMS nggih mboten balas. Ora enak kita selama 1 tahun kita hubungi terus, mbok sampai aktif dan lain sebagainya. Nah tapi selama 1 tahun mboten nonton respon saking mereka, akhirnya kita kesepakatan bersama keluarga hangus alias kaya-kaya ning kana ora sidang undang. Wong tidak ada kelanjutan dari informasi saking mereka sing akhirnya tanggal 19 Juni wingi dipun isi kali Kecamatan Pagedongan Desa Duren ugi saking Susukan Banjarnegara ugi saking Seragi Pekalongan. Lambareng pun fix wingi dinten Ahad niku kula nampi telepon kaget. Tiang niku jarang pirsa nomor pribadi saya karena memang niku menghindari saking penipuan-penipuan dan lain sebagainya. Arep ngundang ya khusus teng manajere kula. Lah kok gadah nomor pribadi saya sampai kaget. Ternyata sing telpon niku Piyai Boyolali. Tiangnya telpon mumpuni jangan lupa ya ngenjang tanggal 19 Juni jam 10 pagi jenengan ngisi pengajian nanggonku. Kula kaget setengah mati.
Saking kagete merga kula ngertose dinten Selasa 19 Juni niku ya jadwale wonten teng Pagedongan. Lah kok niki barengane teng Boyolali, akhire kula telepon padahal kok sing ngisi pengajian teng Kebumen wekdal niku. Kula telepon kali manajere kula, ternyata teng jadwal kami, jadwal manajer kula mboten wonten kecatet Boyolali. Lah piyali Boyolali niku maksa, pokoke nyong tanggung njaluk tanggung jawabe sampeyan mumpuni. Nyong undang paling suwe kok 16 bulan tak lakoni. Lah, tapi Pak, jenengan kula hubungi, kami konfirmasi mboten nonton respon, bahkan mboten aktif. Nyong nomore ganti lah gue. Nyong ya separuh karo emosi nyong, Pak. Emosine nopo lho kok ngrudah peksa? Kok jenengan ganti nomor orang ngabari, nyong kelalen nomor manajere sampeyan. Lah niki Pak sing dados masalah. Sing akhirnya wong sing lintune mawon padha ngasih ngantri, golet wektu sakosonge kula lan jenengan diparingi tanggung jawab jenengan pun ora tanggung jawab. Lah sing akhirnya mrikane nyuwun tanggung jawab e kula, pokoke iki tradak wis digawe mumpuni, catering wis tak pesen, undang ya wis tak sebar kabeh. Lah kok jenengan ora tak kaya kebangetan mumpuni, lah kula telepon kali Pagedongan wingi. Kula undur kangge tanggal dinten iki, pagi kula kosong wau. Ujar kula menawi kersa kula undur untuk Jumat pagi. Pamane Jumat pagi mboten ngisi karena waktu niku pendek. Lah kula ujar kula diganti teng dinten iki sepatu satu arah bar saking Pagedongan mriki kan rada caket ngaten niku. Ini ternyata mboten purun. Susukan nggih mboten purun diganti sing akhire bagaimana lagi? Akhire pas dinten Senin pagi kula ngisi teng Tegal, sontene teng Tegal dalune teng Songgom Brebes langsung mlayu teng Boyolali. Alhamdulillah teng Songgom Brebes nyuwun munggah gasik kebenaran kula naik jam 9:30 malam, turun kula wonten ing jam 11 persis langsung kula teng Boyolali. Ternyata kula kejebak macet wonten ing Prubuk kali jam 1 malam sampai jam 5 pagi. Bingung kula keadaan, mboten saged obah sama sekali mobile kula. Mergo ana bis, supir bis pada gelut, ana bis barang pada macet. Lho sing akhire niki sing dadekaken bingung, jam 3 pagi akhire kula memutuskan untuk golet ojek. Tek dodoki omah warga, ternyata jeblis pada turu kabeh. Sing tek dodoki malah agi silaturahmi, akhire kula mlayu sekilo antara lokasi sing kula macet ngantos dugi kali Salak Tonjong Brebes. Akhirnya petugas pom bensin tek dadek na supir ojek henyong. Kula pesen ojek kali, akhirnya kula kali pendampingnya kula ngojek saking Tonjong Brebes dugi Aji Barang jam 3:30 ngantos dugi Aji Barang jam gangsal subuh. Kula pindah mobil mergane apa supir semobil-mobil tek tinggal teng Brebes. Kula ngojek, akhirnya kula telpon pun kula koordinasirin kali manajer kula. Kakang iparek lon jemput nganggo mobil liyane langsung pancal teng Boyolali. Minimal perjalanan umum nek mboten badak Aji Barang Boyolali 7 jam perjalanan. Lah niki lagi badak, Bu. Kula saking Aji Barang jam gangsal subuh dugi Boyolali jam 9:30 isuk. Perjalanan hanya saya tempuh 4 jam tapi ternyata taruhane nyawa, Bu. Masya Allah, gue nguwil-nguwil nyong belajar saking nang dalan. Jebule wong nang dalan kuwi akeh setan, Bu. Ana sing ngomong dasar bang rokah. Dasar assalamualaikum. Ana sing ido, ana sing ngecung nasikil, pokoke swarane ora tak pikir dhisik ta nyong. Pokoke nyong ki kudu tekaning lokasi. Bu sapa wong nyong ya ora ngerti. Ya sing didoi barang mobil kader mobil iki nyong ora krungu ngapa ngono kowe. Pokoke wektu niku kula namung hanya dugi teng lokasi. Alhamdulillah selamat ngantos dugi tujuan. Saking Boyolali kula munggah jam 10, turun jam 11:30. Akhirnya saking Boyolali persis jam 12 persis kula dugi teng Pagedongan jam 3 tepat waktu, Bu. Lah Boyolali mriki kok 3 jam. Kula dipatwal soale. Ning patwal polisine patwal niku ternyata luwi banter supire nyong. Akhirnya patwale kula tinggal teng mriko. Mergane napa gerbada walaupun macet mboten purun minggir, Bu. Kabeh-kabeh duwe tujuan masing-masing. Ana patwala ya kan ora himeng hiraukan masyarakat. Sing akhire patwale kula tinggal kula mlayu numpak ojek numpak mobil tak lakoni ngantos dugi Pagedongan. Dudu masalah amplope. Udu masalah isine Pak Dalang Maning. Nambah-nambah emosi-emosi nyong.
ngatur jalan iku Bu Pak, supire kula nyekel setir, kula dadi kenete lho, pendampinge kula temburi kami sesegen. Saking wedine Bu, dibeto mlayu-mlayu mumbul-mumbul. Tapi nggih separone kula mandan kuatir atas nyawa saya. Nyawa kira kena ditukulan, tuku nang endi ora ana sing dodol nyawa, Bu. Tapi alhamdulillah dugi pagedongan sangat-sangat menanti kedatangan saya. Sampai sami nunggu teng mriku Pak Camat sakapolsek sak lurahe sami nunggu kula, kula dugi tang susukan memang terlambat. Tapi nikilah kula belajar, ternyata wong angger ngaji niku benten karo wong dangdutan. Wong angger ngaji sabare luar biasa. Walaupun kula telat mrikone memaklumi. Kula teng susukan ngisi 1 jam langsung bablas malih teng Pekalongan. Alhamdulillah kula selamat ngantos dugi mriki. Maka memang bedane pengajian karo dangdutan. Anggere pengajian iki bener-bener tiange niku adem-adem pikirane. Angger wong dangdutan apa maning kok angger bocah nom-noman pada iki ya wis malah akhire mlebu kepolisian bisa. Maka kenapa Bapak Sarwono ya norjene tapi di samping pengajian. Nikilah Pak Sarwono luar biasa saged nyatukaken masyarakat kangge seni lan budaya ugi mboten lali kali agamane. Tepuk tangan dulu dong buat Pak Sarwono, kita luar biasa. Dan sangat Pak Sarwono. Saya nggih jadi enggak enak saya. Niki kunawi kula ngaji kok ngungkuraken pengantin, rasane niki mboten sekeca, tapi bagaimana lagi? Tapi nikilah kebijaksanaan saking Pak Sarwono. Luar biasa, ternyata niki sampun jam 3 lebih seprapat. Niki karena memang badhe langsung pindah wonten ing Tegal Pak Sarwono. Matur nuwun kula sampun kasih munggah teng mriki adalah sedaya kehormatan kangge kawula. Pak Sarwono rawuhaken jenengan teng mriki ugi ngawontenaken pengawasan, ugi ana rejene barangan, dudu lagi pamer, dudu lagi sombong. Tapi nyun idi pangestunipun panjenengan. Mugi Mbak Furi Mas Agus saged dambahan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kaperangan dzuriyah ingkang sholih lan sholihah. Dados keluarga contoh baik teladan kagem masyarakatnya. Rezeki ingkang barokah, keluarga ingkang ahli ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah. Sumrambah dumateng kulanjenan para jamaah. Bapak Sarwono sak keluarga ugi keluarga besan kabar sehat panjang umur, umur ingkang manfaat, umur ingkang barokah, ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, pungkasan gesang saged dados piantun-piantun ingkang ahlul jannah Allahumma. Semoga acara kula kembalikan dumateng pranoto adicara saking kawula sedaya kelepatan nyunakuin pangapunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan, mohon bimbingan saha mohon didikan. Usikum wa nafsi bitaqwallah, taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim wal maqbulin minal aidin wal faizin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.